bullying balik rame diomongke warganet mergo virale video mahasiswi UIN Jambi sing dirundung karo mahasiswa liyane pas ning gon lift cah. Videone opo yo? Nah, iki ketok ning video kuwi ana mahasiswi UIN sing ning jero lift, tapi lift kuwi ora mlaku mergo anane mahasiswa liyane sing ning jaba karo dolanan tombol buka tutupe lift cah. Walah walah, pancen yo, jaman saiki opo-opo wae lo digawe viral.